Halo jeng dalu, Mas Dalang. Pinaringan asmo, nama lengkap sinten mbak? Nggih niku wau. Mbak Nandasari? Nggih, ngoten mawon. Tulung agunge pundi mbak? Kulo bagian ngunut. Wedah, ngunut. Kaya tau krungu daerah ngunut ki ngendi? Tapi sanes kali wungune. Kula Mas Kacangan ngunut Mas Dalang. Alhamdulillah. Pilih kerso pinarak ngen kula monggo. Nggih, sanes wekdal mesti mampir mereka. Sak mereka menempuh sekolah pendidikan wonten ing pundi Mbak Yu napa sampun lulus? Dereng tasik kuliah. Alhamdulillah kuliah semester pinten Mbak Yu? Semester sekawan. Wow. Wonten telung agung mriki mawon? Nggih. Oh nggih. Wah jan luar biasa niki nembe sepisan nggih nderekke kula nggih. Nggih. Ampun kapok. Mboten dereng dijajal. Kelakone kanca-kanca iki kaya ngono kuwi. Nggih. Maksudnya dijajal suarane gitu. Mergo iki lagi kepethuk. Nggih dijajal tabuhane. Oh nggih, kanca-kanca astagfirullah. Nuwun sewu menika nderek ajar nggih Mas Dalang. Semua belajar, Mbak. Semua di sini belajar. Nah, saiki yo lon-lonan dhisik. Niki jenengan milih, Mbak. Wonten aja lamis. Nggih. Memanik ninggal katresnan. Monggo. Apa? Memanik mawon. Ning anu nggih, dibawani sik nggih. Bawani. Sembarang napa bawane pun manut kula. Memanik niki nggih lagu Made in Tulungagung. Ya, monggo, Mbak Yu. Ayo. Diputru atuh. Bapak-bapak. Iya. Nggih. Pangkur rinoso mawon nggih. Oke, siap. Mangga. Mendel mawon ten jenengan. Loh, maksudnya menikmati suara panjenengan nggih. Kali maos-maos pesan WA, IG, TikTok. Nggih. Sami ajrihe ta wingi. Mboten. Mboten nggih. Omongno Pak ya. Ya, terus le ya. Telak, telak. Iya. Yuk. Mbak Nanda, jenengan ampun wedi kalih kula, ampun kuwatir kalih kula. Kula niki wong lanang introvert, kula niku cedhak wong wedok sithik niku ndredeg kok, Mbak. Ala. Mboten. Saestu nggih niku. Nggih, wong cedhak sithik to wuyuh atine ndredeg ngene. Kaya ora wit biyen ora tau anu no, cedhak wong wedok. Ala, lho sing dik winginane. Sapa? Lanjut. Dugi pundi niki wau? Weh. Wong Nanda niku nyuwun sewu. Lah iki lho. Mbok-mbokane melu iki. Lah kuwi ya wis wedi lek iki mangarep mangkat wis mules kaya mbuh lho di. Piye piye yu? Piye piye piye. Mbokne ya panggah ngadeg ta ya. Panggah nyauri to. Oh nyauri. Ten mriki mawon ten mriki mawon. Nggih pripun pripun. Dadi Mbak Nanda niku wau bidal niku pun adem panas. Sebabe jujur mawon lek sak sekarang sinden muda ya to lek ngiringi Akbar mesti dredeg. Salah sidik dihujat netizen. Pokoknya kayak mengapa sekarang itu Den Akbar itu lagi viral luar biasa. Spiral. Bocah ganteng pinter luar biasa. Ayo. Lho iya ta. Lah iya ta. Nah. Lah, mesti karo sapa kalau di
Wong itu Pak Dalang milik umum, gitu ya. Nah, lah jadi Mbak Nanda ora apa-apa, permisi dulu sama penggemar Mas Anda. Nuwun sewu nggih. Alah santai mawon. Nuwun kok namung totalitas. Iya ora apa-apa wong kowe mbok gandrung mbok demok tak lilani. Nek nggur panggung. Iya ta les, iki golek duit. Makasih. Mas Akbar ki yang lirik gak apa-apa. Mumpung nang kene. Kula niki kandhane kula wau, kula cedhak wong wedok sithik no, ya ampun brodok urus gringet kula sak grontol-grontol niku sak estu. Percaya percaya. Sampeyan alim, butai alim. Nah, alim yang ngon limpe Mas teh. Enggak lanjut, Pak. Kapan suman sisihmu pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantara channel YouTube Asta Brata Media. Anjir, wilujeng dalu ki ingkang wonten emersani wonten griya nggih. Nggih, heeh. Muga-muga iso dadi jampi saya tombo kesel kanca melekan. Iya. Lanjut. Ya ta, pokoke lek orang nek sing alate digandrung ki mesti lali kowe. Supaya janda Mbak Lucy rumang sakura. Ratri nasa rino gandrung Pak Dalang kok malah dalbo kemen. Iso dalbo kemen. Di napa? Iya. Bapak ini ki gemes, Pak Dalange kae lho mbok gandrungen ngoten lho. Atuh. Malah Supri karo Jaimin. Oh ya ngerti Supri karo Jaimin. Dintekne, Mbak. Iya. Kang katulung mong masak ber. Gong ikon fokus orang. Ya. Nggih bajute lo enggak mamane nggih. Nggih, ya buka celuk, Mbak. Ya, heeh. Ya. Mung asliramu kang dadi mani ing kalbu. Kang katon malelo kang lengmu.
dunia yo. Dasari. Yo yo yo.
Nanda nanti lagi nggih. Mohon izin Mas. Nggih nggih, pripun pripun. Karena ini amanah dadi harus saya sampaikan. Oke, nggih. Malam ini jenengan dipantau seniman besar. Sinten? Cak Percil, Abah Kirun sama Niken Salindri. Alhamdulillah. Aku lek sawer singa. Ngeten lho Mbak, seniman iku nak beda karo pegawai to. Seniman iki nyambut gawene ya ning panggung gitu. Nah, bedane kados jenengan kali pegawai. Nah, seniman saiki nek ora manggung apa paling ya live TikTok karo PK gitu. Gitu. Nggih, luar biasa matur sembah nuwun. Siap nggih, sugeng mirsani para seniman-seniman hebat. Ya, para seniman-seniman senior. Heeh. Nduk, piye? Ya. Sing ditunggu-tunggu kudu lumaku, sing dianti-anti kudu lumati. Mas Joglici karo Mas Joglutuk karo Ben Minggah ikut andil memperiahkan suasana pada malam hari ini. Yuk digarap monggo terus Mas Tris, yuk sing gayeng sing regeng. Ya. Yeah.